Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wahum yamkurun, wahum utawi dheweke kabeh dulur-dulure Nabi Yusuf iku yamkuruna padha ngreka, padha makar. Sapa dheweke kabeh? Ae tegese wal halu utawi kahanane tingkahe annahum sak temene utawi dulur-dulure Nabi Yusuf iku yahtaluna padha ngreka. Sapa dheweke kabeh? Bi Yusufa kelawan Nabi Yusuf. Wa yuriduna lan padha ngarepake sapa dheweke kabeh bidzalika kelawan mangkono-mangkono le ngreka ngarepake qatla Yusufa ing matine Yusuf. Ae tegese zalikal khabaru utawi mangkono-mangkono khabar sejarah iku la sabila ora ana dalan iku maujud ila ma'rifatika maring ngertenine sira iyahu ing kahanane Nabi Yusuf illa bil wahyi kejaba kelawan wahyu. Zaman dulur-dulure Nabi Yusuf iku do ngreka daya, do kepengin le ngreka daya ngantek nganggo cara nyilih Yusuf neng bapakne dijak dolan metu. Yes, di skenario secara manusiawi. Sing karepe mereka niku iso mateni Yusuf ning kenyataane nek Allah ora ngersake mati ya Yusuf ora mati. Arep le do ngreka piye carane niku? Wong nek nggon mati ro urip niku butuh kersane Gusti Allah. Ning nek nggon kahanan-kahanan duniawi ngono wae gilok-gilok sok iso direka, kuwi pun nek kedadian teka Allah sing ngersake. Nek Allah ora ngersake tetep ora kedaden. Wong sing kuwasa sak kabehane niku wutuh Gusti Allah. Lah terus nek ngono ki piye? Njak menungsa niku mentoke kurkon ikhtiar, kurkon usaha. Ikhtiar usaha kuwi pendasaran karo sejane ikhtiar ngibadah, usaha ngibadah. Wong pancen le duripke ning alam donya niku kurkon ngibadah ora kon ngopo-ngopo. Nek kamu kok praktekke kanthi ngibadah niku nalika urip ning alam donya mengke kahanan-kahanan donya sing dibutuhke katut. Arep sejane ngibadah kahanan donya sing dikarepke katut, gek nalika katut kuwi ya malah dadi pelengkap karo dadi nggo jembarke ngibadah. Misalkan jenengan iki nyambut gawe iki niate kon ngibadah. Nyambut gawe niku niate kon ngibadah. Nganggo ayat ning surat Jumat nika. Sing lafate idza qudiyati shalah fantasiru fil arwabtahu min fadlillah. Nalika salat wis dirampungke mula terus do semebara ning bumi ngluru rezeki kanugrahane Allah. Iki ayat ana ki kon do taat karo ayat. Nindakake dawuhe Allah. Salat subuh wis rampung tak semebar ning bumi
ngluru rezeki jumbuh karo kabisanku, jumbuh karo gaweanku. Berarti ngibadah. Dilengkapi karo ngendikane Kanjeng Nabi tolabul halali wajibun ngala kulli muslimin. Golek pangan halal utawa golek barang halal ki wajib banget. Nggo saben wong muslim ya gandeng ibadah niate golek sing halal-halal. Akhirnya esuk tekan sore mbut gawe wutuh dadi ibadah. Karo Gusti Allah saka ibadah niku dikei opah donya. Wujude nyambut gawe karo Gusti Allah dikanteni opah donya. Tok leke dhuwit. Dopahi dhuwit. Kanthi jenengan didit iso jembarke ibadah liyane nganggo dhuwit niku. Wes niku mungkin apa-apa iso ming sakjane siji sejo utawa niat. Lah sakniki niate arep nggo nuruti hawa donya kudu oleh obah, kudu duwe iki iku lah wis geseh. Wis geseh sing do ngluru donya nika. Akhirnya kefitnah. Kefitnah pripun? Le golek ngawur wis kefitnah, ora nganggo aturan halal haram. Nek wis kecekel cak-cakane saya ngawur. Cak-cakane iki saya ngawur. Ya wis ra mlaku nganggo rile Gusti Allah kok ya ngecake dhuwit iki le mlaku ora nganggo rile apa. Nek nggo rile Allah didit akeh ya mestine seneng infak. Men dadi celengan akhirat. Bondo sak nisab seneng zakat. Lah saiki ora kenal infak, ora kenal zakat. Bondo ngrasa golek gamping ngono wis mesti kur goleng plesir. Singapura. Walah. Ya semingkur go plesir kowe ra main-main Singapura. Nang kono nuruti hawa, ya werna-werna, ya medok, ya nyewek, ya apa kae main nang kono iki. Ya medok, ya main ngantek mingkur seminggu ngono des 75 yuta, 100 yuta tamblas. 100 juta iki ming tamblas. Wah, jan dolan ning Singapura karo nuruti hawa. 100 juta. Weh. Wong didit niku wis pokoke kudu kefitnah ketemune. Lale do adem ayem ora kenal main, ora kenal medok iki ra cecekel kok ya. Kula malah dadi anteng slamet. Malah dadi anteng tur slamet. Wejal nek didit. Arep tuwa kae ya iso bablas tenan. Duwe dhewe tuwa bablas. Gleleng iki. Wong didit ki gleleng-gleleng nek sing lanang nek sing wedok kemayu-kemayu kece. Itu didit tenan. Lah kabeh niku sakjane wis dikersake Allah. Wis dikersake Allah. Nek iki tentang kahanane Yusuf sing do direka karo dulur-dulure sing sedulur-sedulure jaman semono berharap supaya Yusuf mati. Ana kabar ning kono utawa ana cerita, ana sejarah kaya ngono kuwi. Diterangke ning Kanjeng Nabi niku ana keterangan Muhammad kowe ora bakal iso ngerti tentang sejarah Yusuf. Ora bakal kowe iso ngerti tentang kahanane Yusuf kejaba nek kowe iki iso ngerti teka tanpa wahyu.
Dadi sing ngertekke Allah, sing ngabarke Gusti Allah. Nek ora ngerti wong selisih ribuan tahun kok. Adoh banget kok ya. Wa amama lan anapun utawi barang yang kilu kang nukilhu ing barang sapa ahlul kitabi ahli kitab falaisa mongko ora ana apa barang ora ana iku ngalama netepi ing atase barang huwa kang utawi ma iku ngalaihi ing atase wahyune Allah. Sementara cerita sejarah sing diambil karo ahli kitab jenenge ming ahli kitab, ahli ngreka-ngreka kitab. Maka sejarah-sejarah sing digawe karo ahli kitab niku ora sesuai karo apa sing diwahyukan Allah ning Kanjeng Nabi. Kita iso mbayangke sejarah cerita sing teka saka Allah dibanding karo rekayasane gawe-gawene ahli kitab. Ha wis nek ahli kitab kae iki kitabe do gawe kok ya. Kitabe gawe ora kok wahyu ki ora digawe. Akhirnya engko hukum barang ki ming sing kira-kira cocok karo dheweke, nek ora cocok ditulis haram, nek cocok ditulis halal. Nek ora cocok ditulis lemuni dilarang, ning nek cocok didhawuhke lah ya terus le gawe nuruti apa ya. Nek cara gawe kalimat sing paling sederhana gandeng sing ahli kitab ki seneng babi. Ya, terus nulis kalimat yang wangun kae. Sesuatu sing diciptakan Allah di muka bumi sing numbuhke rasa enak dan nikmat ini baik dan halal ngono lah ya karang jenenge gawe jir. Ming sakarepe kono akhirnya babi iki dadi malik halal. Wah, yo mbok menawa lah aku yo ora tau. Yo ora tau yo mbok menawa mbiyen tau ning mbuh apa kudu ra ngerti ngono mingen. Nek nyejo mangan iwak babi ora tau nek. Ning mungkin tuku soto apa tuku apa ngono kecampuran memang ora dipublikasikan sehingga ra ngerti mbok. Makane nek ora saka wahyu sing kitab tulisan iki digawe karo ahli kitab, lah kuwi biasane sok ora sesuai. Ora sesuai. Wa mislu hadza tahqiqi utawi padane ikilah kenyataan tahqiq. Bila wahyin kelawan tanpa wahyu tahqiq sing kenyataan sing ora nganggo wahyu la yatasawaru mongko ora bakal iso kebentuk ila bil huduri kejaba kelawan hadir fayakunu mongko ana apa sing model kaya ngono kuwi ana iku mukjizan. Nah, iki ana iku mukjizan. Apes, otomatis apes. Sementara wong kok iso gawe ning ora dituntun karo wahyu. Iki gelem ra gelem kudu tahqiq. Tahqiq niku kudu weruh menangi utawa ngerteni. Biasane wong ki nek menangi apa ngerteni terus adi iso gawe cerita. Nek niku jenenge tahqiq cerita. Sing ora dituntun nganggo wahyu, gandeng ora dituntun nganggo wahyu, oleh mujudke gelem ra gelem kudu menangi utawa meruwi.
Nek ra menangi ra meruwi ra iso gawe kok ya. Sementara Kanjeng Nabi Nabi Yusuf letih 1000 tahun ribuan tahun ora menangi karo ora meruwi kok ngerti lah niku dakwah. Nah yo misalkan kaya kula iso cerita tentang simbah biyen lemuni ya ndek gerobak ya ndek sapi akeh ya bakul sapi. Ning ra mung kabar sing tenane piye wong aku ora menangi kok. Beda nek menangi ngeten iki iso cerita. Kula nek ning jaba-jaba niku iso cerita. Wah, nang omah niku ndak esuk ngaji gayeng. Ngaji niku gayeng ora kok leh kula nerangke top ora ning ngangger kula nerangke iki mesti diayani. Aku iso ngono kok yo. Lah kok aku iso cerita ngono, aku menangi kok yo. Lah nyoto kok yo. Maksudnya takik. Bisa nggawe cerita nyata iki tanpa nganggo wahyu le gawe cerita nyata sebabnya menangi. Lha sok cerita ning jowo tenan nek ngaji sune buayeng pokoke. Bukan kok lenake pinter bukan. Ning mesti diayani karo jamangahe niku dadi buayeng. Terus ana wah aku nek ngono kuwi ya wegah kok. Wah nek kula ya ora wegah, pokoke dilakoni sak kuwate aku. Mung karek enten-entenan sing mati sithik ya. Aku kayeng. Ya aku kayeng. Wah, ning ora ilang nek dadi jamangan niku arep sedo kae ora ilang. Lah kok ora ilang ya angger jemuah wis mesti oleh kiriman ngaji, oleh kiriman tahlil. Nek jemuah niku ganjarane le ngaji ditambah ganjarane le tahlil. Lah nek jenengan tahlil ning omah ra ngirime mung ganjarane tahlil. Nek ten iki ra ganjarane ngaji karo tahlil. Kula jawab donga niku ora takobal wa ausil sawabama qara'nahu tata nika wa tangalam wa ta'alumina hadza tafsir lan oleh kita ngaji niki tafsir ngono nika hadiatan balighatan dadi oleh loro nek ngirim ten iki nika iki wong le tahlil karo le ngaji tak jawab ganjarane kabeh dikirimke. Kamu kok nek ning omah niku ora ya ora mesti ana ngaji to biasane nek tahlil ya tahlil tok. Nek arep lengkap meneh nek ten iki jemuah nika ya ana ganjaran tahlil kirimke, ana ganjaran ngaji kirimke, syukur ana sing sedekah. Wah engko ya tak jawab tak kirimke. Ning nek wujude ra ana kok aku arep omong wa hadhihi sedaqati lha iso dikeplak malaikat. Ora ana sedaqahe kok ana omong. Ibu-ibu ya ana sing ngomong ana kono kuwi lha ming kono tok gak aku. Sing rada ana ming kono tok. Kok aku nek kandungane sing kuwi lha wong aku kuwi ya ora kecipratan sing kono aku. Demen kan sapa sing cerita, kowe kakung ki ya ana ning gerdu kae lah ya. Sing kono sing ana. Sing ngarep-ngarep kene mah ora tau ana saiki aku. Ning aku sesuk nek jengkel arep gawe dhewe arep tak dep dhewe kok ya enak. Oke dhewe. Ning kaya kalu. Gengko kene ngemplok gek liyane ming munggah medun kala menjinge malah ra kalu. Amakan bali ning nggon bahasan utama nek ora saka wahyu kok iso gawe omongan, iso gawe kalimat, iso gawe khobar, kuwi gelem ra gelem kudu menangi.
kudu hadir, kudu menangi. Lah barang sing ora menangi kok omong. Iki wong ora menangi, ora metuki sing saknyatane kok omong, kok nyusun kalimat, maka omongan, kabar utawa kalimat kuwi mesti mukjizat, mesti apes. Apes iki ora kuat. Ora kuat nek ra ngandel ana wong ngomong ten panjenengan kae terus mang tututi rembug ora lah kowe weruh dhewe apa piye ngono. Nalika wong iki ngomong karo jenengan terus mang tututi rembug ora kok kowe iso cerita ngono ki weruh dhewe apa piye. Ha nek kono omong aku omonge wong kok aku wis lemah nek kowe jelas wis angel dipercaya nek karo ngono kuwi. Karena mengkor omongane wong sing dhewe ra menangi dhewe. Dan iki niki terus ming fayakuno ajzan utawa mukjizan apes kuwi mingen. Omongan berita cerita sing ora iso dipertanggungjawabkan. Omongna nek ditakoni ora kok kowe iso cerita diri iki weruh dhewe apa piye? Lah kok jawaban aku ming krungu-krungu. Wah, ming nyebai anggere ngono kuwi. Ming hasil saka krungu-krungu. Andake salong cetha lho sing ngomong iki aku ya ming krungu-krungu. Ngono wae kok ya kulak lho ngono. Ya dikulak. Diomongke ning kono genti ning kono genti. Iki rak ya wis ming saya apes to. Sing mesake niku sing dadi korban krungu-krungu. Sing dadi bahan omongan hasil saka krungu-krungu oleh dampak. Mesake digula nek diomong kok ngono kae wis dosa gedhe karena tinemune mengke bakal menjadi sebuah kalimat utawa bakal menjadi sebuah kabar sing kuwi hukume kabar fitnah. Karena ming hasil saka krungu ora iso dikukuhke dadi kasunyatan ngeten niku mboten iso. Wah iki fitnah nek kuwi. Anu wong kaya ngendikane Kanjeng Nabi nek omong iki sing apik engko ndak tiba fitnah. Nek ra iso omong apik mending meneng ngono wae. Aku malah fitnah ketoke omong halus kae. Bahaya ya, mending ngomong kaya ning kene iki ora tek alus, tremang-tremong, celkap-celkap malah ora dadi fitnah. Malah HP iki mah ora dadi fitnah wong do paham kok. HP. Terus kok ya kudu terus. Li anna Muhammadan krana sak temene utawi Kanjeng Nabi iku lam yutolik ora bakal iso njedulke sapa Kanjeng Nabi alkitaba utawa alkutuba ing pira-pira kitab walam yakhudha lan ora bakal iso ngalap sapa Kanjeng Nabi ngan ahadin saking wong suwijia wae minal basari saking menungso biasa. Wama kanat lan ora bakal ana apa baladuhu utawa apa baladuhu negarane utawa kutane Kanjeng Nabi ora bakal ana baladal ngulamai ing kutha para ulama fa'idyanahu banjur nekanine kitab bihadhil kisati kelawan ikilah kisah ngalawajhin ing atase bentuk lam yakok kang ora tumiba apa bentuk fihi ing dalem iki utawa lam yakok kang ora bakal iso tumiba fihi ing dalem iki bentuk apa ghalatun luput kaifa iku kepiye layakun ora ana apa
kisah utawa apa bentuk ora ana iku mukjizat apes. Wis kamangka Kanjeng Nabi niku ora iso njedulke pirang-pirang kitab. Wong ning nggon sejarah Kanjeng Nabi niku ora saged maca, ora saged nulis. Dadi le ngerti iki dituntun nganggo wahyu secara kasat mata maupun secara batin. Ya kaya salah siji jenengan kuwi sing maune bodho kok tiba-tiba pinter. Salah siji saka jenengan kuwi sing maune bodho kok tiba-tiba pinter. Lah kuwi piye? Sebabe kenjengan demit. Lah ngono kuwi lho model. Model iki ngono kuwi. Oh wingi we goblok banget kok malah pinter. Wira teko kenjingan. Wila jaman semono iki ana jamaah kita ngaji ning kene. Wong daerah Candhen ngono apa ya? Ngaji ning kene. Bodho dek cerita ora ngerti ali bengkong ora kenal Arab. Apa meneh kok lafal-lafal Quran ora kenal. Wah kok tiba-tiba niku anggere ning masjid rika ana wong maca Quran parani kleru digeplak. Lha maca Quran kleru digeplak karo dhek salah. Macane dosa sing bener ngene iki ngono ki apal. Ngerti-ngerti iso benerke. Buana hebat to. Kabeh wong ngalem terus ae. Ane dhek dhewe bingung kok dadi kaya ngene iki. Kok dadi balik iso ora ngerti ya kenjingan demit. Demit iki demit Islam pinter apal Quran. Wah bahasan digolekke wong pinter iso nyopot demit saka awake ngono. Sprene goblok meneh iki wong iki. Goblok meneh. Ah wis pulih. Tahu biyen tak ana sing ngenten niku dadi kenjingan demit apik to. Wong jin ki ya kaya menungsa, ana sing pinter, ana sing goblok, ana sing ngalim, ana sing ora. Ndulalae ngalime mampir rono. Wah, lan jane rasa dicopote mah. Wani kae toh nendi-nendi melu semakan. Niku ndilalae ora iso ceramah ming apal Quran. Dadi nek ana wong maca Quran kleru ngerti utawa diparani dikeplak. Jadi ora kok ngalime ngalim ceramah niku mboten ning apal Quran. Ya kaya wong niku apal Quran ning ora ngerti artine, ra ya ora iso to nerangke Quran. Wong ning apal Quran ning ora ngerti artine ning nandi-nandi melu semakan karena apal. Nek kaya kula ora apal ning ngerti artine kok ya. Dadi top kula. Kalau ki ora apal ning krunguwe ngerti artine kok ya nek kula iki krunguwe ngerti artine. Tur ora ana demite nek aku nguyuh. Well, terus demit ngendi ya sing mancing. Demit mbahmu kuwi iki butuh ora ana demite nek sinau suwe demit. Oh, demit ngendi sing mancing. Asli kok ya nek iki. Darane demit Sorgayam. Lor TK, oh tuh, repot terus demit Sorgayam Lor TK, repot kok. Kono kae iki demit ming beling-beling sih. Niki asli lek sinau suwe kok padane. Kok terus mancing. Ora iso mancing wong luwih gedhe demite kok. Lho. Makane nek wong kok iso njedulke kitab sing tanpa dituntun nganggo wahyu nyuwun ngapunten kebenarane ora iso dipertanggungjawabkan. Lah ana kitab-kitab anyar sing dicekel-cekel kok gaweane iki, gaweane iki, gaweane iki.
Sing le gawe iki ora dituntun nganggo wahyu, nyuwun ngapunten niku ngajus utawa apes. Kebenarane ora iso dipertanggungjawabkan. Nek dienggo sesuk mbuh arep manut sapa nek golek pitulungan. Ya paling abot niku. Iki men do mikir nek niki cetha wahyu. Niki sik ndak malah suwe-suwe kenjengan dhuwit. Niki sik terus sesuk muga-muga dadi rindani Allah, paringi nugraha sehat waras, tebih saking penyakit ingkang angel tambahipun, istiqomah ning ibadah, ning nyambut gawe, dipun gampilaken sedaya perkawis lan urusanipun, manfaat faedah dunya akhiratipun. Amin ya rabbal alamin. Ila akhirih wallahu a'lam walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.